Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحوض المجمد علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما بالسماوات وما بالأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر فاتاد بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم ليرضوا عنهم فإن ترضوا
يحلفون لكم لترضوا عنهم يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم بسم الله الرحمن الرحيم إنما السبيل angin pestine utawi dalan dalan nopo dalan nyikso gara-gara piyambake mboten derek nopo perang mboten enten udur inama sabilu angin pestine utawi dalan dalan nyikso nek wingi diterangkan ndak popo wong sing apes-apes wong loro-loro sing ndak duwe nafkah ndak duwe biaya ndak ana dosa ketika piyambake idza nasahu lillahi wa rasulih nalikane bagusi dikarono Allah lan utusane Allah ugi tiyang-tiyang sing pengin melok tapi ndak duwe kendaraan niku ndak masalah sing masalah dalan dadi masalah dadi siksa innamas sabilu angin mestine utawi dalan iku alladzina melarat bahayane ing ngatasi wong akeh yastadinunaka kang njaluk izin sapa alladzina ka ing sira Muhammad wa hum hale utawi alladzina iku agniya'u piro-piro wong kang sugih dhewe mampu yo duwe kendaraan yo sehat tapi ora gelem berjuang ora gelem perang niku sing dadekno dalan dalan Allah nyiksa piyambake sebab iku mboten enten udur mboten enten udur ya napa sih kok wong kon wajib perang dengan mboten ngertos sampai hari ini di beberapa negara ada namanya wajib militer Pak. Di Amerika wajib militer, di Korea wajib militer. Tapi walaupun profesi apapun kalau kena wajib militer maka dia wajib ikut. Tapi sampun dibayangno Islam kaya-kaya wong maksa perang mboten, memang ada kewajiban negara. Saat ini wonten teng Amerika petinju walaupun profesional hebat apapun ketika wajib militer melo Pak. Prai nyambut gawe ini. Misalnya gampangannya profesionalnya dia harus ditinggal memang untuk menunjukkan cinta negaranya wonten niku. Teng Indonesia apa nyebut wajib militer mulai ngelintuh-ngelintuh kira-kira perang kira-kira yang Melayu kabeh wong Indonesia nih. Teng Indonesia mboten wajib militer wis rame katanya wajib militer di negara-negara maju kata wajib militer Pak. Harus wajib militer khususnya laki-laki nggih. Kersane kula buka wawasan kayak-kayak Islam kok memaksa orang ndak memang begitu aturanipun. Ya napa nek ana wong negara diserang negara liya ndak ada yang mau membela kira-kira hancur napa mboten? Hancur Pak. Keadaan pun masalah itu hancur. Siapapun wajib nang Inggris wajib militer, sehingga anak rojo pun juga harus melok wajib militer, harus harus bela negara. Tembriki namung onok wajib bela negara, tapi dereng wajib militer. Kersane kalau buka wawasan ngeten iki, ya apa Islam kok ngoten, boten.
Loh mereka mampu. Mereka mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sabilu 'alal ladzina yasta'dinunaka wa hum aghnia. Wis ngeten mawon lah, umpamane teng negara ana wong sugih kaya gudang garam ndak gelem bayar pajak, kira-kira iso mbangun dalan napa mboten? Ini pajak to ning lho, sing pajak to dudu wong. Kira-kira gelem iso mbangun negara apa ora? Mboten saged negara mbangun, Pak. Dugi pundi negara? Contoh-contoh ngoten niku wa hum radu bi ayyakunu ma'al khawalif. Radu ridho sapa wong akeh to alladzina ayyakunu bi ayyakun kelawan yen to ono sapa alladzina iku ma'al khawalif sartane piro-piro wong kang ngeri. Akhire lan terus akhir wa taba'a lan ngecap ngelak. Ngelak tutup ngelak ngombe lah. Napa nek tembe iki bahasa nyegel. Nyegel ngelak ngecap dicap wis selesai wis terakhir. Wa taba lan ngelak lan ngecap sapa Allah. Teng mriku dimaknani napa nek teng iblis. Ngelak. Aja ngelak ngombe lah nggih pokoke. Ngelak haus ngelak itu ngecap nyetempel walhasil sesuatu nyegel sesuatu yang paling terakhir niku namine tobat stempel distempel olane biasane wong-wong niku nek mantun tanda tangan baru setempel niku wa tobat alan nyetempel ngelak ngecap nyegel sapa Allah Allah ditutup ala qulubihim ing atase pira-pira atine alladzina fahum mongko utawi alladzina iku la ya'lamuna ora ngerti atine ditutup dening Allah tapi dia ndak merasa salah ndak ngerti pokoknya wal hawa ndak ngerti kalau itu adalah sebuah ketidakbaikan. Wong niku sing paling elek niku nek ngelakoni elek dhek ndak ngerti nek niku elek. Niku paling elek. Wong ngelampahi keelekan tapi ndak ngerti nek niku keelek. Apa meneng nek ngelakon tambah sing luwe elek ana ngelampahi keelekan nganggep iku sebuah kebaikan tambah nemen. Tambah nemen. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kenapa dia kemudian tidak ngerti, mboten faham, mboten ngertos? Karena mereka senang ridho bersama orang-orang ngoten niku, bersama tiang-tiang sing ngoten niku. Pun ngeten mawon. Contoh niki contoh. Ana wong gedhe tapi senengane kaya arek cilik ae. Dolanan plembungan, neker-nekeran. Suwi-suwi ngono ae, Pak. Kira-kira ngeke nganggep iku kesalahan apa mboten? Mboten dianggep hobi kesenengan. Tapi malah atine niku malah mboten gedhe-gedhe malah dadi dari arek cilik terus. Wa tuba ala qulubi wa tuba Allah ala qulubihim fa hum la ya'lamun. Siji lagi kali guru TK mboten. Maksud kula dia kebiasaannya orang besar tapi wis contone sing ngene iki wis 18 taun sik ngempeng mbek ibuke ngono men. Kira-kira apik napa mboten? Mboten apik, Pak. Tapi konten lho lari sate SMP kelas 3 niku nek ndak turu ngempeng mbek ibuke ora iso turu, Pak. Krana dilatih ngoten niku. Ngerasa salah dek, mboten Pak, ngerti apa orang, mboten. Gini nyoto nih, lari SMP itu cek ngempeng kali ibu ini wonten. Wonten malah lari SMP ini tidak nyekeli susune ibu ini reso turu Pak. Wonten mboten, wonten. Karena dilatih ngoten iku. Paham gak? Mboten ngempeng-ngempeng nyusu mboten maksud kula ngempeng ngoten niku tergantung contoh-contoh ngeten iki Pak contoh wa taba Allah dia ndak merasa salah Pak itu enggak salah
Krono apa piyambake seneng kalih perbuatan itu dan ridho dengan perbuatan itu. Demikian juga tiang-tiang sing sugih menempatkan dirinya sebagai orang melarat, ndak merasa salah, Pak. Banyak orang kaya yang minta-minta, Pak. Sugih, Pak. Tapi ngemis. Oh, itu ngempeng. Oh, ngempeng enggak no. Ngemis. Oh, ya. Kelirunya. Masa sugih ngempeng ngono ya. Sugih tapi ngemis. Kuatan di Jakarta itu kata, Pak. Memang ngoten niku. Nek gede ngempeng, nek suge ngem, mboten ngempeng. Pun. Niki contoh nggih kersane. Karena dia ya begitu itu wataknya sudah menjadi watak kaya tapi watak miskin jadi kono. Jadi wong kaya tapi watak miskin. Repot, Pak. Akhirnya proposal jaluk ae. Krono apa? Wong kaya watak miskin jadi watak no ngeten wataba Allahu ala pun kersane paham kersane muga-muga saged ngubah terhadap sesuatu yang sae ojo rido terhadap perkara ingkang boten sae pun ya'tadiruna ilaikum idza raja'tum ilaihim niki kagem kita sing sakniki mboten keadaan perang ngeten niki Pak. Ampun ngantos kita ridho terhadap sesuatu sing boten sae. Ayat niku mboten niku. Ya adziruna ilaikum idza rajatuh niki nek diwaca pas penjajahan pas niki. Sakniki gare wis merdeka gare. Nggih ngoten nggih. Umpamane ayat niki dipas waktu londo wah pas tenan niki Pak. Sing dadi mata-mata kira-kira ya wedi. Tapi ya mesti ono ae wong dadi mata-mata. Nggih napa mboten? Ya adadiruna ilaikum idza raja'tum ilaihim. Ya adadiruna padha ngaturaken alasan, padha ngaturaken persaben sapa wong akeh munafikun. Ilaikum pada sirmirami marang sira kabeh idza raja'tum nalikane bali sapa sira kabeh ilaihim marang alladzina sinten waladina ya munafikun sing idin niku ya adadiruna padong ngaturaken persaben ngejok nono pun alasan sapa si alladina tiyang sing nyuwun idin ilaikum balik menang nang atine padahal Pak tiyang-tiyang ngeten niku muga-muga kalah waktu kon mulai waktu kancane perang muga-muga kalah begitu menang wah alasane kakek ya adadiruna ilaikum padha nyuwun izin nyuwun-nyuwun napa niku nyuwun pangaturaken persaben ngejoaken alasan sapa alladzina ilaikum marang sira kabeh idza raja'tum nalikane bali sapa sira kabeh ilaihim marang alladzina munafiqun sini alladzina kul ngucapa sapa sira Muhammad niki sing paling duwedeni zaman sing nabi la ta'tadiru ojo alasan sapa sira kabeh ojo ngejokno alasan sapa sira kabeh ojo ngejokno persaben kula mboten paham persaben niku dina niki teng mriki ndak digawe nggih persaben niku nggih teng Jawa Timur wonten bahasa persaben mboten enten teng pundi persaben niki sak niki gitu. Kawin niku daerah pundi to Pak kawin niku Pak terus ini bahasa kawi wonten kawin niku pundi daerah pundi nek teng Malang Gunung Kawi Pak mboten teneng Malang gunung pundi kawin niku pundi mboten enten daerah sanes nggih ngapunten pun ya tadiruna wal hasil alasan nggih ngejokaken alasan sapa si alladzina ilaikum marang sira kabeh idza raja'tum nalikane bali sapa sira kabeh ilaihi marang alladzina qul ngucap sapa sira Muhammad la ta'tadiru ojo alasan wis dak perlu alasan wis ojo alasan bangane soro ibu bendino diapusi mbek anak ndak usum ndak alasan masih yo bener yo ngono ana wong terus cerita asale guyonan macan penggembala kambing
Wong padha muro kabeh tipe ngapusi. Kedua nggih ngoten macan-macan-macan asan. Wong padha muro ngapusi. Ketelu jane ana macan tenan, macan-macan-macan jarno biasa alasan dasar tipe macan tenan. Ngeten iki tiyang sering ngapu, ngapusi kan alasan. Sesuk orang makan la tak dedung ndak usah wis kowe. La tak tadiru aja alasan sapa sira kabeh lan nu'minalakum ora bakal percaya sapa kita ya bayangno kadung wis orang krana napa wong sering goro suwi-suwi ora dipercaya nggih ana wong utang ping telu ndak nyaur kira-kira utang meneng oleh apa ora aja ping telu neng bank pisan ku blacklist Pak saniki jenengan kok sakniki utang teng bank kena blacklist satu bank sak dunya bank ora gelem utangi jenengan. Karena datanya jangan mesti ketok, tek seret Bahrul Munir, oh tahu ndak bayar neng kono bank. Ini masih Bank Jakarta. Saat ini ngoten model ya Pak. Jadi kita hitung bank A kok mesti mau nicek blacklist wes. Saat dunia orang gelem ngutang. Wah, kula tak tadir kok lah pokok mbak utang bareng. Dan ini masalah kepercayaan. Lan nu'mina ora bakal percaya sapa kita laku marang sira kabeh. Qad nabba'anallahu min akhbarikum. Yakti teman-teman wis nyeritakno, aku wis diceritani pangeran. Waduh ya overness ngoten. Kanjeng Nabi wis ngoten ngeten repon. Aku sapa iso ndak percaya diceritani Bahrul Munir sik bakir mikir. Iki sing nyerita pangeran. Langsung mati kutu. Qad nabba'anallahu min akhbarikum, teman-teman wis ngabari nyeritani na ing kita sapa Allah. Allah min akhbarikum sangka pira-pira kabar ta cerita sira kabeh. Wis Allah wis nyeritakno wis tentang sira kabeh. Coba Pak. Wis wasayarallahu amalakum. Lan bakal pirsa sapa Allah. Allah. Apa Allah dak pirsa? Pirsa. Amalakum karepe meruhno dhateng umate wa rasulan teng dalem kawulane karepe Allah wasayarul apa Allah waktu iku durung ngerti mboten karepe Allah akan memberitahu pada hambanya di dunia bahwa orang ini adalah orang yang banyak alasan dicap be wong sebagai ngeten wis wasayarullah lan bakal maruhaken meruh sapa Allah. Allah amalakum ing amal sira kabeh wa rasuluhu lan utusane Allah. Summa turadduna nuli den baleaken sapa sira kabeh ila alimil ghaibi marang zat kang ngawurui perkara sing gaib wa syahadati lan perkara kang ngedeng fayunabbiukum mongko nyeritani sapa nyeritakaken sapa Allah kum ing sira kabeh. Jadi sing pertama niku wasayarallah inggih punika Allah akan menceritakan kepada makhluknya bahwa orang-orang tersebut adalah orang-orang yang bohong, orang-orang sing kurme alasan tok. Iku jenenge Allah akan memberi tahu, akan memberitahu. Lah mari ngono besok datang kiamat wasumma turadduna ila alimil ghaib. Jadi basinten alimil ghaib ya Allah. Berarti sing teng pertama niku teng dunya. Sing kedua niki dateng pun di akhirat. Dibalikno dateng Allah, sing Allah menika ngertos perkara ingkang gaib, perkara ingkang samar. Mulane uwong nek eling Allah, insyaallah kalaupun mboten enten tiyang niku mboten badhe maksiat dateng Allah Subhanahu wa taala. Krana apa? Allah ngerti perkara ingkang gaib. Bahkan atine mawon piyambake mboten grenjet, Pak. Mulane nek kula panjenengan eling Allah, kok grenjet ngrasani wong atine iki salah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ngoten ampun diterusaken. Niku bentene tiyang ingkang eling Allah kali mboten eling ngerasani wong kok eling ya Allah iki dosa leren ojo malah di M niku jenenge wong api. Tapi jenenge lambe ndak ono tidak bertulang. Lambe itu tidak bertulang. Bibir itu bertulang napa mboten? Mboten.
Walane rada lamis. Bismillahirrahmanirrahim. Pun bismillahirrahmanirrahim summa turadduna ila alimil ghaib. Marang kang dat kang ngertos perkara sing gaib teng ati barang ngertos. Sire nek perkawis grenjet teng ati mboten ditulis Gus. Kalian nggih, mboten ditulis. Tapi nek jenengan terus-terusaken atine jenengan sing rusak, akhirnya karena rusak akhirnya muncul dalam badan, Pak. Tiyang nu nek wis ngempet ora karuan nang atine elek, mesti lambene moro-moro nyletuk. Nggih napa mboten? Ngempet mau suwe kesadung kapokmu lah ya. Muncul mriki niku. Paham nggih? Mboten. Kemriki kapokmu wonten. Wonten. Pun, nawan teri kita, teri kita. Gipun pun ngeten itu. Sumaturadu krono napa mingga kulo pancing ngeten. Batin akan menunjukkan, dohir pun akan menunjukkan batin. Pun. Sumaturadu na ila alimil ghaibi wa syahadah. Terus fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mongko nyeritani sapa Allah kum ing sira kabeh bima kelawan barang kuntum kang ono sopo siro kabeh iku tak maluna iku ngelakoni sopo siro kabeh sedaya badhe diceritakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ono wong ora ngaku apik niku aneh. Wong kok ngaku apik niku kula aneh. Krana napa? Piambake kira-kira atine apik terus napa mboten? Apik terus napa mboten? Kula kok yakin mboten kira-kira dheke bangga dengan salate, salate khusyuk terus napa mboten? Pangeran ngertos mboten nek pangeran nek jenengan nek salat mikir berambang. Pangeran ngertos napa mboten? Ngertos wong alimil ghaib. Ola arang kelompok nggih. Fa yunabbiukum bima kuntum ta'mal. Contoh ngoten niku, Pak. Saya halifuna billahi lakum idzan qalabtu. Mboten namung alasan. Wau kan alasan. Napa malih saya hlifuna billah. Tidak hanya memberikan alasan, mereka bahkan berani bersumpah dengan mengatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Koyok-koyok pangeran ora ngerti nek dhe'e goro. Aneh wong sumpah mbek Allah, koyok-koyok dhe'e iku ngerasa iman kali Allah dengan berani sumpah dengan Allah, koyok-koyok Allah ndak ngerti apa sing nglakoni dilakoni nang atine piyam. Niku. Saya hlifuna billahi lakum boten namung alasan, bahkan saya hlifuna bakal sumpah sapa alladzina billahi kelawan Allah lakum marang sira kabeh idang qalabtum nalikane bali sapa sira kabeh ilaihim marang napa niku alladzina utawa wong akeh munafikun supaya apa lituk widu supaya mungkur mengo tidak peduli gampangan ini sorong Jawa ini oleh tidak peduli dia sumpah supaya siro ndak ngurus piyambake ndak ngukum piyambake ndak peduli wis pokoknya mungkur sangka piyambake itu ridu anhum supaya mengo sopo siro kape anhum sangka si alladina supaya kalian tidak ngurus-ngurus piyambake supaya mungkur supaya tidak peduli. Wis akhir sire wis nek ngono ya apa fa'ridu anhum de'e kan pengen kowe sira kabeh ora ngreken wis tinggalen ae lho jere Allah tinggalen ae fa'ridu anhum mongko mungkur sapa sira kabeh anhum sangka wong akeh innahum sak temene wong akeh munafikun alladzina iku rijsun iku dimaknani najis sapa kotoran jenengan kotor. Innahum sak temene wong akeh munafikun iku rijsun iku kotoran. Dhe'e pengen ndak direken mbek sira kabeh wis tinggalen ae. La opo ngreken wong ngene iku wong iku kaya kotoran. Tinggalen jare Allah fa'idu mungkur sapa sira kabeh. Wong ngeten nggih. Nek kadung dipun cap kalih tiang pangapunten terus mantune iku diungkuri wong akeh sesek napa mboten urip Pak sesek napa mboten sesek Pak walaupun bumi niki ombo tapi sesek banget
Krono ndak ada orang yang ngreken. Nggih. Krono ndak wonten tiyang-tiyang sing ngreken. Contoh zaman biyen Musa Samiri ketika melakukan kesalahan, kemudian ndak ada orang yang ngreken Musa Samiri. Krono nopo? Lah misasa krono Musa Samiri nek ketemu uang niku piyambake langsung loro. Koyok penyakit AIDS ngoten niku. Koyok penyakit AIDS aku lho bahas nang Quran aku ana la misasa ana ora ana gepok. Dadi dhek nek kegepok uang niku langsung loro. Wong AIDS niku penyakit AIDS sing sakniki derengan tambane niku ndak oleh kumpul, bukan berarti ndak boleh kumpul sama orang. Dia kalau kumpul mbek wong watuk dadi watuk. Dek ketemu wong pilek dadi pilek. Karena kekebalan tubuhnya sudah tidak ada. Akhirnya tersiksa Musa Samiri ini karena tidak ada satupun orang yang mau mendek. Sinten malih. Inggih punika critane sinten? Masya Allah. Salah apa coba bayangkan, dia kaya tapi karena dinas Kanjeng Nabi aku ora pate ora gelem nerima bondomu, sampai Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ora gelem. Bingung Pak, kaya dia tapi dijauhi oleh orang lah. Karena dia melakukan kesalahan pun. Bismillahirrahmanirrahim. Idang qolatum ilaihim litu'ridu anhum fa'ridu wis mungkuro Muhammad sira kabeh wong muslim tinggalane wong iku ndak usah mbok reken innahum rijsun wa ma'wahum utai panggonane alladzina ta munafiqun jahannam jazaan halid dadi balesan bima kelawan barang to kelawan dadi balesan bima kelawan barang kanu kang wis ana sapa si munafiqun to alladzina iku yaksibuna iku napa ngakoni sapa si alladzina itu balasan apa yang mereka lakukan wis tinggalen nae mboten direken lho wong ndak direken yo bingung mangke wonten tiyang mboten munafik ceritane wong nggih wonten tiyang tiga niku kalih Kanjeng Nabi ndak oleh ngomongi semua sahabat ndak oleh ngomongi kate ndak jelas waktu ini sampai kapan. Pokoknya wong telu iki dinteni sampai Allah ngukumi wong telu niki ya apa wong telu iki. Wah, ditinggal kan ndak ono wong ngomongi babar pisan. Bingung Pak, sing setunggal nangis mawon teng omah. Karena ndak ono satupun yang ndak boleh ngomong sak masyarakat sak Madinah ndak oleh ngomong. Bayangno lho Pak. Ndak oleh ngomong. Pun dikon ngetok nih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya halifuna billahi la ilakum idang qalabtum pun jazaa'an bima kanu yaksibun yahlifuna lakum litardha anhum. Padha sumpah sapa sira kabeh, sapa-sapa ngakeh. Yahlifuna padha sumpah sapa wong akeh munafiqun lakum marang sira kabeh litardha tujuane wau napa supaya sira mbak ngreken. Mungkur ndak ngurus-ngurus saiki tujuan ketuba litardo supaya rido sapa sira kabeh anhum songko sinten munafiqun tujuan pertama dhewe sumpah ben sira kabeh ndak ngurus-ngurus mungkur ndak ngreken wis nek ngono ojo mbok reken pisan ae jere pangeran ojo mbok reken pisan nomor loro supaya sira rido dengan sumpah itu. Ya apa jari Allah fa intardo anhum lamun mongko lamun rido sapa sira kabeh anhum sangka munafikun fa innallaha mongko sak temene Allah iku la yardo iku ola rido sapa Allah alqauma ing kaum alfasiqina kang fasik-fasik kabeh. Ini gambaran teng dunya Pak, ana wong disenengi wong tapi ora disenengi ana wong ya ora disenengi wong ora disenengi Allah. Milih pundi jenengane?
Sing pertama iku ora disenengi Allah, ya ora disenengi wong. Sing kedua niki nek umpak on berarti jere Allah. Nek kowe seneng kabeh nang wong Allah berarti ana wong disenengi wong tapi ora disenengi wonten apa mboten tentunya ngeten niki. Oh kathah yang ahli maksiat iso kabeh, Pak. Pendukung iki kathah. Pendukung iki kathah. Pun mula ni gambaran teng masyarakat, gambaran teng dunia ngeten iki wonten tiyang niku wis ora disenengi Allah, ora disenengi menungso. Tapi ana wong niku ora disenengi menungso, ora disenengi Allah. Tapi yo ana wong kok ora patek disenengi menungso tapi disenengi Allah. Krono napa krono piyambake Kanjeng Nabi niku kira-kira mungsu wong kafir iku senengi napa mboten? Mboten. Krono musuh. Lah mulane gambaran iki adalah gambaran teng dunya mboten. Pun yahlifuna lakum litardha anhum fa in tardha anhum fa innallaha la yardha 'anil qaumil fasiqin. Al-a'rabu utawi kene maknani ahli badui nek teng mriku ahli badui Pak wong gunung-gunung wong alas-alasan wis al-a'rabu utawi wong napa ahli badui nek teng iblis napa ahli desa desa aku kuwatir nek tamani desa nyinggung jenengan tiyang do tiyang kutho jenengan iki kira-kira desa napa kutho pun kula maknani sol-sol ahli tafsir ahli badwi yaiku ahli alasan sing tidak nggih wis wong-wong alasan kula seneng wong gunung sing alasan ora kenal wong iku jenenge ahli badwi al-arabu taipiro-piro wong badwi iku asyaddu iku luwih banget apane kufron apane kufure yo ahli badui zaman Kanjeng Nabi ojo terus manuh nek ngoten wong badui mriki yo koyok niku yo meh-meh ngono ae meh-meh tapi ndak persis panjenengan wonten ana persis yo ana tapi sebabe napa sing disebut niki al-a'rab oten ale berarti pada zaman Kanjeng Nabi ojo dipersisno berarti ahli badui niki nggih padha kali niki asaddu kufron kata wong desa niku sing wong alasan imane kuat daripada wong kutho. Nggih napa mboten? Iki mboten padhane. Mulane teng mriki ayat niki nerangaken ahli al-a'rab sing dateng Kanjeng Nabi. Mboten sedaya, mboten sedaya. Lho perkara ana padhane ya yen kadang-kadang ya ana padhane. Al-a'rabu asyaddu luwe banget apane kufron kufure wa nifaqon lan munafike. Pun wa ajdaru lan patut Allah ya'lamu ing yen to ora ngerti sapa si al-a'rab hududama ing pira-pira aturan batese aturane perkara batese perkara angzalakang aturan hudud saniki aturan angzala kang wis nurunaken sapa Allah Allah ala rasul ing ngatasi utusane Allah. Wong desa iku umume ngene iku Muhammad. Umume ngene iku al-arabu iku umume ngene iku ya iku napa? Inggih punika iku banget oleh wangkote. Nggih napa mboten? Nggih. Terus ora weruh peraturan, wis mulai biyen jeneng wong badui ora patek weruh para peraturan. Nggih. Teng Mekah lho zaman kula teng mriku niku wong badui-badui numpak mobil. Lampu merah tabrak. Masih tabrak itu dilolos mawon, cegat polisi. Heh, isbak entar. Kenapa kok ngelanggar? Ono lampu merah. Biyen ndak ono lampu merah lho biyen niku. Jawabane biyen ndak ono lampu. Niku wong badui ngoten niku. Mboten ngertos peraturan, rata-rata orang-orang dekat pedalaman itu dari ngertos Pak peraturan. Dari ngertos peraturan. Dalam hal mboten ngertos peraturan, memang iya. Orang pedalaman apa ngerti Pak peraturan undang-undang nopo ndak ngerti Pak. Ora ngerti.
Pun dadi ana padane ana mboten nek kula sing asyaddu kufra wa nifaq lan niku mboten padha Pak, mboten mesti. Niku berarti khusus zaman Kanjeng Nabi. Tapi siap wonten tiyang Badui niku kadung iman Pak, Masya Allah. Kuwate mboten baru kawan kula gadah rencang niku teng Jambi, teng pedalaman Jambi. Niku nek mantun ngaji TPQ ngoten niku lari-lari langsung teng alas golek napa buruan. Njenengan senengane ngoten niku. Senengane ngoten niku wis mari ngaji TPQ ya wis mblayu teng alasan golek napa? Golek hewan buruan. Tasik ngoten. Campur. Bismillahirrahmanirrahim, tapi Masya Allah pun kiat pun. Ketika dimasuki begitu kuat mereka akan ngkram. Mulanya teng Papua niku, Pak. Begitu tokohnya ikut maka kebanyakan akan ikut. Mulanya sampai wong Islam masuk satu hari 3.000 orang mungkin Pak. Karena apa? Satu tokoh kena langsung kepala sukunya kena ya, contoh-contoh ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Hududa ma anzalallah ala rasulih wallahu tawi Allah iku alimun moho napa mudaneni hakimun tur bijaksana. Lah coba Allah mengakhiri ayat ini wallahu alimun hakim, berarti kalau kita kemudian tahu ada orang desa ndak ngerti peraturan wis dimaklumilah wong diunyen wong gunung ngoten maklumi wong ning gunung ya apa meneng sing ndak ngerti paham nggih wallahu alimun hakim. Pun semoga-moga wonten faedahipun wonten amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ni'amah kathira ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والمعرفة بنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعبدة بالعلم بالدين والدنيا اللهم اسر أمورنا واصلح صدورنا ونور قلوبنا واحفظ صالح أعمالنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سهل ويسر كل ما تعسر اللهم صل على سيدنا محمد سهل ويسر كل ما تعسر اللهم صل على سيدنا محمد سهل ويسر كل ما تعسر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قال ربنا رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صلي درج شفاعت لكل هول من الأهل يا ربي بي